Eh, Matt, Matt, delok niki, peleme Pak Joko. Ojo, Matt, ojo. Ojo mbok jipuk, tenan. Pak Joko duwe AWM. Yah, yah, Rasida. Weloh malah mlebu. Eh. Lah piye? Jipuk ora? Ojo nyet, ojo dosa. Dosa ya. Apa ngene wae, Matt? Aku ora nyolong lho iki. Aku mung nutup jendela. Lah, tiba siji to. Dosa kowe nyet. Jos, mantap tiba loro. Teleponan aku, Gus Mulyo, ibumu kangen. Roketku meledos jantung meteor. Dilalah tabung oksigenku yontek. Salam nang ibu, kokon macak no Yasin. Loh, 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 ngapa kowe iki? Tolong mas, aku ngelek. Eh, kok iso ngelek? Lah sinyal kuwi elek Mas. Cepet aja ngomong wae, tulung ana iki yo. Piye nulungine? Tetering Mas, tetering. Halah, tetering terus. Ya wis nganggo iki wae lho. Eh, Bagas. Kowe tahun baru arep dolan to? Hah? Kok dhewe? Arep ning endi? Paling kowe ngisi bensin terus bali muleh. Sing sabar ya, Le. Eh, tanggal loro mlebu sekolah lho. Mlebu langsung pelajaran. Ana PR ngerangkum 30 lembar ngarep LKS. Iku dikumpul 5 menit, Pak. Tapi kan preyan ge berlibur kudu ngarep PR. Preyan iku mitos. Jihan, sik sabar Jihan, ojo ngamuk-ngamuk. Raine mantan kok ditempiling-tempilingi iku lho. Eh, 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 eh.